Rangkul. Mbok gendakane aku. Ngene, sampean diseret. Mbok kire aku. Oh Mas aku. Angel dijak ketawa dengan siapa aja. Blater. Bahagia, Mas. Blater apa wong stres kok bojoku kok. Ngalor idul guyu. Bahagia itu. Saiki malah wis sobo pasar saikmu. Nemen lho kuwi aja. Nek pomo sokeh sokongane wong akeh. Iya. Wit lan duwite dadi dagelan. Wahyu sawahe payu. Lah nek umpama apa kowe mau? Wajah mutmain. Mutmainah ki apa? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ranggil. Lu tahu enggak? Lu tahu. Loh. Lu iki ndudingo ning aku. Jare aku. Loh. Kowe iki lu aku gue. Lah iya, awakmu gue aku lu. Ya. Lah iya. Lu tahu enggak? Lu tahu. Gue tahu enggak? Loh, gue iki sampean iki lho. Jare gue kowe. Loh. Iya ta jelasno ki, Mas. Meng sampean tabuk kan. Jare lu aku gue awakmu iki. Iya. Dhuwur ngisor yo cilik. Bojoku blulus. Hei. Bojoku kan dhuwur kang ngesor yo cilik. Bojoku blulus gede. Enek ginggie lho Mas Lonto. Kok ora padha ki kok bakul piye to? Kok tipine oke iki bakul. Siaran bendina ning berita TV iki lho. Wah, tak kira bakul tipi. Kayak wong pinter-pinter oke. Iso bakul TV. Gitu, Mas. Iya no, Ning- contoh. Iya. Pinter oke, Iya. kedudukane dhuwur. Iya. Ngono lho, dadi kowe iki tak lungguhke dadi sing tuwek. Mbok lunggone wae aku rasa lungguh dhewe setruk kuwi sama Loh. aku. Tak lungguhke iki tak cat jenengmu. Mbok cek dasku. Tak cat dasku. Ki lho, dulurmu nusul ki lho. Ora gelem tak tampani ya kono. Ari-arine nusul. Mas aku. Ari-arine kaya teko ya ngono. Wes santai ya Pak De. Lho, ya ra. Nek mlaku wis ngene kae wis. Muni jenenge bersyukur tuh sampean ditresnani karo Ki lho, Pak kowe Edi. tak seneni nek sing ra trimo. Ari-arimu krasa. Ari-ari matamu. Iya ta, Mas? Iya no. No, wi. Dulurku kowe. Lah, Ya, kene. ya. Oh, no. Jadi padha karo anu ya Mas Kliti. Iki dawuh, Nyawang dawuh. kuwi aja mung nyawang kesinge tok, ning disawang saka jerone ngono Aja nyawang jabane ning sawangen jerone. Ya, Urung mesti jabane apik ning jerone ya apik. Lah. Urung mesti. Ngono lho. Didelok. Ki aja mbok sawang kaya ngono lho. Iya, iya. Ngowahi dhuwit 5.000 iki padha Terus? karo ngelingne. Ngelingke kepiye, Mas? Bahwasanya angka 5.000 ki 5000 kuwi berarti dijumlah 5. 5. Kuwi berarti 5 ki Pancasila. Lho. Siji Pancasila, Loro. sing keloro Rukun 5 waktu. 5 wektu. 5 waktu salat kudu ditindak. Dilakoni. Ngene mboten? Iya no. Ngene mboten? Kliti ketok ora nyaur Ora. babakan iki. Mas kowe rukun Kowe karo setelan kancamu. karo aku ya, ketok kowe setelmu karo aku. Kliti kan mambengi panggah angel kowe mambengi. Kan mambengi kowe angel kowe. Tak omoke rukun ki rukun karo kancane, rukun karo dulure. 5.000 ki aja didelok duwite, didelok artine, Mas. Berarti enek artikulasine. Pancasila, 5 ki Pancasila karo salat 5 waktu aja ditindak. Iya, iya. Tegese negara karo agama kuwi kudu nyawiji dadi siji. Lah. Tegese awake dhewe kudu nyawiji dadi siji ning negara karo agama. Insyaallah kita hidup dengan berbudaya akan indah, Hidup dengan ilmu akan mudah. hidup dengan agama akan terarah. Terarah. 5.000 lho, Pak. Loh, Aja mbok delok 5.000 ne, Mas. Iya, kuwi esensine ngono kuwi kaya. Saman roh Pancasila ra? Iya, Pancasila ki enek 5. Saiki tak tekoni. Apa? Pancasila ki ada berapa sila? Ya 5 to. Ngono kok ndalang jenengan niku. Kowe aja angel-angel lho. Kowe omong-omongan karo saorane aku ki. Loh, nggih. Pancasila itu ada Aku berapa? ki sekolah lho, aku ki yo an. Pancasila itu silanya ada berapa? Ada 5. Salah, Mas. Pancasila itu silanya ada 1. Kowe aja ngawur lho ya. Satu ki mek ketuhanan yang Maha Esa. Loh, sing teko 5 ki ketuhanan yang Maha Esa sapa? Aku teko silane, Mas. Maksudnya? Pancasila ki silane nek pira? 5. Siji, Mas. Kok siji? Pancasila kan sitok tok sila. Lelek 5 Pancasila, sila. Wo celengean kowe ngejak celengean. Aja mbok jarak kuwi kena kadidayane Dik 5.000 saka ari-arine iso dadi kaya ngono. Pinter lho ki Loh, ngletik. iya lho, Bos. Eh. Sing penting lak yo ngene iki to. Nggih, nggih. Kabeh iki nemu pasemon. Ya kejaba agama, kejaba apa ki mau Pancasila. Nggih. 5 ki enek neh apa? Lho nggih lho. Niki 5 ki ya nggo ngelingne kalih kula, Pak. Heeh. Kula niku teng ngampel udakara pun ping 4, Mas Dudi. Heeh. Alhamdulillah. Jadi kurang cita. Loh. Niki kula janji
yen ping 5, Heeh. yen ping 5 Nggih. khusus ngampel Nggih. nimbali dalange jenengan Heeh. dagelane Duojo Heeh. 50%. Wah, alhamdulillah tepuk tangan malam hari ini. Wah, kaya ngono pengorbananmu. Loh, nggih. Mergo duit 5.000 ki mau. Nggih, Mas. Jadi tahun ngarep nek wayangan 50%. 50% Sing Duojo. jenenge Dono Rasa 50%. Terima kasih. Loh, Terima nggih lho. kasih. Dadi 50%. 50% DP, 50% pelunasan. Niki penting, Mas. Loh, Anu, ri bali ora ri. Ketoke kok suwung bocah terus iki. ketuaran ngene. Menika Pak Lurah lenggah wonten ngrika, Lah, para Bapak Kasun, juga Bapak-bapak saking Porpokimcam. Oke. Ya. Yang paling tidak Mbah, kira menghormati dari Wis bapak-bapak to. pejabat. Mbah Lurah, Mbah Kolak iki wis karo aku seplek, Bos. Kolak contongmu ki. Kok iso Mbah Kolak iki Mbah Kolak ip. Nah, Nah, ngono lho. Gitu? Genep to. nggih. Sik anu gegeden lambine iki. Mas aku Ya jelinting nah. sesuk ketoken to. Nek saja kedawan diketok. Lambine. Ya sak tangane to, ben rada njaba jero padha. Mbah Kolake piyaine Mbah Kolak ip menika piantune wicaksana, didukung kalih perangkat desa, didukung kalih bapak aparat. Apa iso nggih tetembangan sing semi parian Lah, ngono lah, menghibur warga masyarakat? Saged, Pak. Junjung Pak Lurah iso kowe. Loh, ora iso no. Bojoku ora tak junjung kok junjung Mbah Lurah gitu. Maksude Tapi iki bojoku nganggur lho, Pak. maksude mrodo Pak Lurah. ngono. Loh, Mbah Lurah dicet. Diperodo Mas ngono. Maksudku carane menghias Pak Lurah ngono. Karnaval ini Mbah Lurah ya dihiasi. Gak kowe. Maksudnya Mas Gareng ki sampean ikut mengerti apa sing dirasake Mbah Lurah. Alah, bojoku ora tau tak rasane lho kok dino. Kok ngrasane Mbah Lurah padha lanange bro, ya. Sampean tak wetak ngono. sampean karo Mbah Lurah iki Ngene lho, Bos. kaya anak. Anak lho. Mulane bengi iki sampean dipangku Mbah Lurah. Dipangku apa aku purul iki dipangku Mbah Lurah. Oh, aku dipangku Mbah Lurah. Maksudnya iki dirangkul. Oh, gendakane aku. Ngene, sampean diseret. Oh, kire aku. Oh Mas aku. Angel dijak omong-omongan. Kire. Aku jane karo sampean iki kudu ngomong. Kudu ngomong lho. Ngomong no ya. Sing Nyelot wong nyelot tuwek iki Ndak, omongane angel. Mas, tak omongi, Mas. Apa? Oh no. Apa? Saya tuwek kok saya angel. Mbah Lurah. Weh. Oke. Lah kula epi kalau. Titen ora Pak Lurah. Wis ping 4 kula ngriki iki. Rene ping papan. Cuman tahun iki kula ben saged ngriki kula. Dan yang apa? Mergo sampean gak iso. Ora diceluk. Ganti komet. Iya no. Kemarin tak wae selingan no. Kowe di Mbah Lurah nggih. Kowe iki lho, sapa wae dalange, sapa wae Ya. pelawake ning sing Loh. penting partainya menghibur. Iya, cuman ngono. nun izin. Mergo tahun kemarin aku ra sorene nyeluk dulur kula nang komet. Bojonegoro. Bojonegoro, kula niku pas tanggal itu bentrok, Mas. Oh, Kuwi ya tumus lho. bentrok. Bar kok kene komet ya bentrok kok. Lho mboten tekse kula niku. Mboten Mas kula pas tanggal niku kula bentrok. bentrok tanggale lokasine. Bentrok lokasinya. Ora. Loh, bentrok karo wayang padha wayange. Siapa sapa? Lah bentrok ki nek ra padha nyambut gawene lah. Bentrok karo bojoku aku ning omah kuwi. Ora jadwal tempuk ngono to. Omong bojo ki piye carane ben ora nesu kuwi sinawa ning aku. Lah alah. Alah Gak alah. omong apa to Tik? Kowe lek muni ngono, aku tak sauri. Aku lagumu ki mangke sing Aku maca. ki wis Apa? kowe lek salah. ngomong rebo keluarga. Lek karo aku tak Loh, Halo. tuwa entuk sampean. Loh, oke. Ning bak-bakan olah rasa nata ati. tak Iki omong. beda, Mas. padha karo mimpin desa Mas Gareng. Mimpin desa kaya Mbah Lurah menika Ah. kowe contoh karo warga masyarakate. Nggih. Iya, Sing no. dadi patuladan apa keluargane, Pak? Yang bisa dinamakan bahwasanya internal itu bisa menjadi contoh eksternal. Iki lho. Loh, nggih lho, Bos. Internal, Dadi lek keluargane eksternal. Mbah Lurah mimpin keluargane iki becik, insyaallah iso dadi contoh mimpin warga masyarakat ya Masyarakate. apik. Heeh. Niki penting, Pak. Dadi internal iki penting. Jerone Iya. sik, Jerone sik, lagek mikir lagi jopo. pikir jabone. Heeh. Kaya kula nggih ngoten niku, Pak Gareng. Jadi sampean ning Loh. ngomong ya ngono kuwi. Saya itu selalu memprioritaskan kebutuhan kebahagiaan seorang istri. Masya Allah. Mergo kok sok lho. Kula niku sok kula tutur-tutur keten iki. Nggih. Sok kula nek sing roh, wah keluargane kaya ngono kok tutur-tutur gitu. Ah, iya. Berarti kan padha karo kula niku nun sewu, padha karo ngapusi awake dhewe. Jarkoni iso ngajari ning Ora iso iso nglakoni. Berarti iso nuturi, berarti Loh. iso ngenyangi. Saged lho, Bos. Omah-omahmu tentrem berarti. Loh. Kula niku lek bojo kula ora tau geger, Mas. Wis to ning kene ae, wis ngono ae. Kok dadak rene. Omah-omah pirang nyapa, tahun? ngono lho.
15 tahun Mas Budi. Ora tau geger. Ora tau geger. Tepuk tangan wong lanang sing bisa mancing adur-adur ngomong rasane bojo. Proses lika-liku kehidupan nek wis omah-omah ki 5 tahun banyak guncangan. 5 tahun meneh banyak godaan. Muncul 5 tahun meneh 15 tahun itu percobaan. Kalau kita bisa melewati fase-fase itu, insya Allah keluarga kita akan menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Moto satu dalam keluarga yaitu adalah happy wife happy life. Lo happy wife Happy life. Aku sering delok live sering aku. Delok live sering. Life dasmu. Tegese life itu hidup, happy life. Life. Tegese happy wife. Happy wife. Wife itu istri. Happy itu bahagia. Tegese bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Padha karo Mbah Lurah. Mbah Lurah iki iso nyenengne bojone, iso nyenengne masyarakate, hidupnya juga akan bahagia. Layakno bojone Mas Nutu ki saking bahagiane selalu ketawa dengan siapa aja. Blater bahagia Mas. Blater apa wong stres kok bojoku kok. Ngalor idul guyu. Bahagia itu. Saiki malah wis obo pasar saikmu. nemen lho kuwi aja. Ora tegese sumeh, Pak. Wong ngono. Sumeh, Pak. Tegese ngene. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Sinten asmane? Pak Haji Kolaib. Lah iki lho. Pak Haji. Pak Haji. Lafadznya sudah asik. Kholaif. Kholaif nggon lafadz nggon tajwide kepenak. Kok. Ya. Kok iki wis huruf hijaiyah. Iya. Kuwi bisa dinamakan beliaunya tuh jiwa yang religi. Mula pikantuk ridho Lan hidayah iso lenggah. Dadi haji, Pak. Dadi haji ki angel lho, Pak. Lek ora duwe niat, ora duwe trentek, ora duwe karep, kuwi ora bakal klakon. Lah domongi ya, duwe bondo, duwe ora kat nek ora niat. Niki kula dongakne jenengan sampeyan saged munggah haji Mas Gareng. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Awakmu yo tak dongakne munggah haji. Amin. Tapi sampeyan lek munggah haji jenengmu ganti. Sinten? Saiki jok kritik to. Nggih. Sampeyan lek munggah haji gantine jenengmu Bapak Haji Wetlan. Apa kuwi? Mergo kuwi iso munggah haji duit saka dadi dagelan. Lho. Dadi wetlan. Oh, wetlan. Duite leh dadi mesti nek titel ngarepe ya. Kados Pak Kolaib niku Pak Haji Kusnul Nggih. Kolaib. Iya. Kaya jenengan Mas Gareng. Mas Gareng iki sampeyan lek kalau dadi dalang dadi haji sampeyan kudu tambahi. Sanes Mas Rudi Gareng mboten. Iya Mas Rudi Gareng tapi ngarepe tambahi. Mas Haji Rudi Gareng sokeh. Apa tegese sokeh? Mergo saka sokongane wong akeh. Lho. Mas urunane. Tanggapan ning dindinggon sampean celengi iso digo munggah haji. Kuwi tanggapan ora urunan ngawur. Lah kita pakai urunan Mas. Terus jangan celengi to. Masne juruni besok. Digo munggah haji. Lumpuke munggah haji. Nah, mulane jenengan sampean nun sewu iso munggah haji asmanipun Bapak Haji Rudi Gareng sokeh. Mergo sokongane wong akeh. Nek nggonku kulino tukang nebasi pari Mas. Jenenge sapa? Bapak Supriyono. Sok mbelek munggah haji ganti jenenge. Ganti sinten? Bapak Haji Basri. Lho. Mergo isone munggah haji duit saka nebasi pari. Lho ngono penting kuwi. Lah nek nggonku kulino dadi tukang ngedoli sawah kuwi. Apa kuwi? Tukang ngedoli sawah. Ngedoli sawah. Kuwi diganti ngedoli sawah ya karo ngeces lho. Diganti Bapak jenenge sapa? Kayak Bapak Yono. Pak Yono ganti Pak Haji Wahyu. Nyapa kuwi? Mergo iso munggah haji duwe sawahe payu. Oh, sawahe payu diganti Wahyu. Iya. Lah nek umpama bojomu. Oh, wedok sapa nek? Wedok. Terus sapa jenenge? Jenenge Yayu. Terus nyambut gawene? Nyambut gawene nakal pamane. Jiwiti wong. Ora. Lebih nakal ki penghibur malam. Oh, berarti joget-joget ngene. Iya to ki kok iso. Sik to malame apa susah apa piye kok di. Ora, Mas kuwi dadi wanita malam. Oleh bengi metu. Anu to, lesuk mulai. Tuh. Piye to angel men to? Sinden berarti wanita malam. Bukan. Iki sinden iki ora nek nakal. Sing diomong niki ya prasaja ya, amit ya. Kuwi kaya sing mau omong purel wis ngono ya. Ngono ra ngono kowe panggah angel lek dijatah ngono langsung dhek kelingan yo. Aku tahu ngono. Sik, begegek ngene. Nah, iya. Malah nemen. Aku tak halus. Jelas ngono. Ya wis apa-apa. Jelas apa? Mbak Yayu. Kuwi sok belek iso oleh karomah, oleh kasanah. Nggih. Insaf iso munggah ning tanah suci munggah haji. Kuwi ganti jenenge. Duduk Bu Hajah Yayu. Diganti Bu Hajah Mutmainah. Sik to. Lha ki malah religi jenenge. Sik to, nek pomo sokeh sokongane wong akeh. Wetlan duwite dadi dagelan. Wahyu sawahe payu. Lah nek umpama apa kowe mau? Bu Hajah Mutmainah. Mutmainah ki apa? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ranggenah.
Ting aku iso. Ki tontonan nggawa tuntunan. Mas, anu dikerek ngene. Apa? Ngene lho. Asumsine kita iki aja kotor. Tegese ngemut barang sing ranggelah ki wong wedok ngerokok Mas dikerek. Ngemut ki apa ora genah? Loh, wong wedok ki lek ngemut rokok saru Mas. Saru dilulu miturut agama ya ora saru. Lah iki genah ki. Lah lek wong lanang ora apa-apa, tapi lek wong wedok kan saru ngemut rokok. Wong ngono. Tapi alhamdulillah begitu Yayu munggah nang tanah suci wis insaf, saiki ora ngemut rokok. Mari Mas. Mari ngemut rokok. Nah terus permen sing dimuk. Ora. Napa? Kenal pot. Kuwi yo nyelak tonyo terane. Nyelot-nyelepor no. Nyelot-nyelepor kok ya. Ngene iki lho, Mas, ngene iki lho. Gak senengku ngene iki lho. Sing lenggah ki ana sing sepuh, ana sing muda, ana sing ber-SDM tinggi, ana sing berwawasan tinggi. Iya, iyalah. Nek nggon ngrembug gelar ngene iki mbok sing diomongke pas karo papan panggonan. Iya, Mas. Oh iso ngemut kenapot kuwi. Rono, kowe ra mudeng tatananmu kok iso. Nah, coba. Kowe aja guyon tok sing mbok unggulne. Loh, sing dibayari guyone iki gendeng aja iki. Lha lek serius mbok yo ning bali desa kono kowe. Loh, maksudnya ki secara edukasi penyampaian dari tutur cara. Lah ya wis kira tutur to ya. Iki awake dhewe nyambut gawe lho iki. Nek kene iki nyambut gawe lho. Kok guyon iki piye to? Wajan sing dibayari nyambut kene guyone iki yo. Wong ngono. Iya sama kok ndono iki lak sura. Roh. Sura ki piye ben amplih tentrem. Nggon pikiran, nggon ati iso nyawiji. Ngene iki sing rawuh ning omah susah pengen golek seneng. Sing sesuk kerja saya pengen golek seneng. Sing sesuk ngadepi masalah ben iso ilang bengi ki golek seneng. Kok ming mbok doli ngono ki kepiye ngono lho. Mbok yo ndelok sura ki surasane ngrasa. Rasamu karo rasaku kuwi ben padha. Apa sing mbok rasake aku yo melu ngrasake. Moh. Tuh. Bojoku mbok rasane arepe. Bojoku sik meni kok. Pasar kok tak ganti yo. Ngeten. Mula niki papan panggonane teng lapangan. Mula nggen lapangan pas niki pulane sura. Sura menika lak resik menika suci menika fitrah. Fitrah, Pak. Kefitrahan hati dan kesucian hati ini yang harus kita raih. Sura ki papan nggon meper hawa nafsu. Aja nganti kesokan jantahe kanapson. Niku leres, Mas. Dadi nek wis ngene iki ndonga kepiamprih papat kiblat 5 pancer bisa nyenengke lan bisa ngurakapi. Ora iso. Loh, lah ngopo? Donya kuwi sementara sik belum baik-baik saja. Weh, alam saiki. Lho nggih, Mas. Maksudnya? Loh, kira saya Mas. Ade lek ndelok berita ngeri. Internasional ki beritane sing mek perang. Lah nggih. Indonesia isine mek demo. Lah iya. Tapi alhamdulillah sekarang sudah damai-damai baik-baik saja. Janjane lek ulan sura ki ade iso ngamati donya ki kaya ngopo, tentrem ayem iki kaya ngopo. Dititik saka ngendi? Sura ki awake kudu melek tirakat melek ndelok lintang kemukus. Loh ngono. Nggih, Mas. Oh iya, Mas. Lho ya. Lah nek jumuduling lintang kemukus ki kok ngalor. Lor ki paribasane saka banyu angin darat. Angin darat ki saka ning darat ki akeh tanduran, kuwi akeh saka akeh raja kaya sing saka tandure ora cocok karo panene. Lho ngono. Kuwi sing saudarane prahara. Loh. Kuwi lintang kemukus kolor. Kolor. Terus. Lah nek kok kidul, Mas. Kok kidul ki nggone laut, Mas. Laut ki sok kala angine gede, ombak banter, sok kala nelayan ki sok kala angel golek iwak, kuwi sing darani pahoro. Kuwi sing darani pahoro. Angel Mas lintang kemukus sih. Angel. Lah nek lintang kemukus kok ngetan. Etan ki jubunule srengenge, sok kala sing madangi iso dadi madangi ning sok kala metengi. Lho. Nek cumlorote ngulon. Kulon ki nggone pusat akeh pejabat sing sok kala rebutan palungguhan wong cilik sing dadi korban. Weh, Iki dadi lintang kemukus kuwi kudu didelok ulan sura ki. Lah sok bakal sing nentremke. Sing nentremke kudu melek, kudu ngerti sapa to ya. Sok mben yen enek satriya jumudul sing diarani satriya piningit, jumudul jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Wah, ngelmu. Satriya piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi sapa, Mas? Satria piningit. Wong nyuluh kodhok, nyuluh kodhok. Itu sekilo elek lagi. Iki ngomongin satria piningit, mosok satria piningit golek kodhok tak wes. Kowe iki jan ngrusak pakem kok. Sekilo larang. Wong mau jumlorote kidul kaya prahara, cumlorote ngalor kaya pagebluk. Tiba satria piningit jam 12 metu bengi bate sumlot kok wong nyuluh kodhok iki lho.
Wis tau lek katene cangkeme dagelan iki bosok-bosok. Tak selingi tetembangan ya. Moh. Lho piye to kowe iki rumahku? Awake iki menghibur lho. Kowe menghibur dengan lintang kemukusmu. Dadi sing karo praharamu mau. Kayak ana sinden ana Krisnia karo Ika, tak barengke. Jajali. Sinden loro ki tak barengke. Trotak. Kene. Ada. Mumpung suwan ngantel wong bagus. Ya bener, ya mana duit Pak Lurah, Pak Kasum. Panitia. Mas. Sesuk nek latihan teko ya, Mas. Anu, arahe iki melu grup Dalang Jakarta nih, Bang ya. Sampai dia mengenal bahasa Inggris. Nanti amin yes. Iya. Come here, honey. What's your name? Kowe iki nyapa to kae lho, bagianmu kae lho. Wah, mosok mbok lintang kemukus. Duk. Nek loro ki ya sitok eding to. Lah wis dhisik di anu kono ki aja terus mok rayah ngono. Kene lho, kene. Wong iki nrimo ing panggung. Trimo ya trimo. Mosok ning panggung ning omah ya sakmene ning panggung sakmene. Lho, pancen jatahe sampean. Kudu ngono. Adep rene. Ya. Namine sinten, Mbak? Kula Ika. Alhamdulillah ya. Ika ki wonge kalem. Niki kula gaekne tembang ning pas karo bocahe. Oh ngono. Nggih. Wah, sian. Neme sak, Bro? Ika. Ngono. Iki jenenge Ika. Oh ngono. Yen disawang tambah Lendro. bahagia. Heeh. Sendro 6. Sesuk nek latihan teko, Mas. Kowe iki ngecak slendro ta koyo. Sing kok kowe kuwi lho. Slendro kok pelok 6. Iki wonten Mbak Ika. Heeh. Yang disawang semakin bahagia. Kita berdiri berdua menanamkan rasa cinta. Ayo cintane ditandur. Sesuk nek latihan teko, Mas. Kena lagu sing kuwi mau lho kaya cinta-cinta mau lho Mas. Sing ben romantis lho Mas. Mbak Ika sama Mas Klitik. Iya. Enggak pernah main lirak-lirik. Iya. Kalau duduk berduaan, Berduanya makan iwak kire. iki nyapa kok iso. Iki urusanku karo Ika kok iso. Kowe iki aja jealous ngono ta? Oh iya. Mlayu to Mas. Mlayu model kaya karambol to cah kuwi. Tangane sampean kok lunyungen to Mas. Lunyu bocah kuwi ngombe oli mo isuk. Masa? Namamu siapa? Nama saya Krisnia sayang. Sayang rupane kaya penisilin kayak gini. Alah. Raimo Domek. Ora lho kabeh kok obat to wong rupamu kaya paramek. Kowe kaya Butriksin. Rupamu kaya amoksilin. Kowe kaya apotek. Wis entek nek kok ngono ki. komplit. Lah wis tokone mbok. Nek komplit enek obat pencret. Sing duwe Patrick. Ora Patrick iki nyang opo ngono ya. Kau bocah nomok panganane opo. Ayo dong njajal gawekno Krisnia tembang ben marem. Ben aku marem, ben aku tambah Ben atine mekrok. karo Mas, sampean. Slendro 6. Ben ye. Kamu sayangku Krisnia. Lah. Memang kamu dambaan saya. Apik. Kalau kita berjalan bersama, kelihatan kita saling mesra. Yo. Sik, gajimu, kemen gajimu. Enggak mau. Maaf. Ini bukan gaji sayang. Punuk ini punuk ya. Kowe iki opo? Kuwi kapal. Jadi, Kembang
Kembang turi neng pinggir kali, wong sing ayu sekali, apa kamu mau ku cintai? Mau dong. Suaranya gaul loh, deh. Satu jawaban mau dong. Lu tahu nggak sih? Cucu Ini loh, kamu bilang gimana, Dek? Mau bilang gimana? Hah? Mau dong. Kamu tahu nggak sih? Enggak sih? Lu tahu kagak? Lu tahu kagak lu? Gue. Lu tahu nggak? Kalau gue tahu. Lu tahu kagak? Lu itu saya. Jadi lu aku. Gue tahu. Lu tahu nggak? Lu tahu. Lu ndudingo ning aku. Jadi aku. Kowe iki lu, aku gue. Lah iya, awakmu gue, aku lu. Ya. Lah iya. Lu tahu nggak? Lu tahu. Gue tahu nggak? Gue iki sampean iki lho. Jadi gue kowe. Iya ta jelasno ki, Mas. Main sampean tabuk kan lo. Jadi lu aku, gue awakmu iki. Iya, maksudnya iki. Kuwi basa Jakarta. Lagi, iki ngomong lho, Mas. Lho ya kuwi angel Angel Kan kok. bilang ke ini. Lah iya. Kamu bilang gimana, Dek? Tadi bilang gimana? Mau dong. Mau dong. Lah iya. Lu tahu nggak? Gue tahu. Lah iya, lu tahu. Lalu gue tahu nggak gue? Sampean ki nek nduding aku ora kok gue. Ndudinge ning aku nek aku ki lu. Jadi lu aku. Tak tabuk lambemu lho kok. Sampean gue awakmu. Wis lerene Banyol melok aku ning prapatan Bogor ngono. Napa, Mas? Tak dugelut bacokan pisan lu gue. Iki angel kok iki. Ya memangnya lu gue. Ngono lho. Sayang, Iya sayangku. aku tidak akan menyanyikan sebuah lagu buat kamu. Waduh, sair. Bukan syair, Apa sayangku? Gurit. bukan gurit. Apa sayangku? Hanya tindakan buat kamu, sayang. Oh, malah itu yang aku nantikan sayangku. Kamu ingin tahu? Iya sayang. Krenyes sayangku. Sayangku krenyes. Walah. Terus. Iya. Oh, dele anu bojoku gampang terus. Kowe jane kowe iki temumu ning rumah sakit. Teles trenyes. Ha mari petuk wong wedok ki ya dirayu kok ya. Mas Bagus. Mas Agus. Mas Bagus. Maksudnya klitik ki Agus bagus. Ngono lho. Bagus. Aminor seberapa, Mas? Aminor coba. Aku aja mbok tinggalke, wong loro tetep urip dhewe, aja nganti ana sing liyane nandur tresno selawase. Wong loro tetep urip dhewe nandur tresno selawase. Ya, Iso yo lagune Bapakku NU kuwi lho. Diganti cakepan. tak ganti ki lho nadane kowe iki jan karene rokne angel lho. Tak kira lagumu anyar. Karene rokne lho angel ra. Tak kira lagu anyar. Anu lho. Bapakku NU. Ibu muslimati lho. Diganti cakepane. Tak ganti lho lho. Piye Mbah jane? Ra usah mikir liyane apike wong loro urip dhewe aja gagas sing liyane nandur tresno selawase. Rasa gagas sing liyane nandur tresno selawase. Asik. Bojoku mutokharom, gak perlu banyak bicara. Mutokharom enak apane karo bojoku. Apa? Bojoku mutoh-mutoh. Masane muntah piye to? Ayo, jale. Golek nantimu to ya. Walaupun kamu gemuk sekali, Sanajan aku kuwi senenganku, senajan lemu iki katresnanku, bocah iki kuru seneng guyang-guyu, bocah iki lemu seneng ngombe jamu, bocah iki kuru seneng guyang-guyu, bocah iki lemu seneng ngombe jamu, jamune jamu kunir asem, bojoku seneng mesam-mesem, seneng mesam-mesem,
Alah kowe. Ayo mikir neh ya, angel neh ya. Tentreme awakku beda karo awak. Nanging kowe aja cemburu karo keluargaku, Keluargaku bahagia selalu. Keluargaku jaya selalu. Keluargaku bahagia selalu. Keluargaku jaya selalu. Bojoku dhuwur ngisor yo cilik. Bojoku blulus. Hei, bojoku kan dhuwur kang ngesor yo cilik. Bojoku blulus gitu ya. Enek ginggie lho Mas Lonto. Kok ora padha ki kepiye to? Anu ya, pucuk albokat padha gedine. Mas aku Wis bleset ki. iki ben nembang wong loro. Tapi ngene Mas, Mas Kritik, Dawuh. wonten pundutan saka para bapak kasun. Nggih, Pak. Penjen kon nembang dina Loh, bisa nggih. anu saged Pak kula, saged. Dina iki lho. Saged. Bisa. Coba Mas minor Mas. Kok kuwi to, Pak? Wingko, tik. Mboten kok Itu contoh nanti. nih. Oh contoh, ya, jajal. Wong dikira ora iso. Minor Mas. Bodoh. Mas bagus. Dino sayang. Nggih. Goblok. Angel. Lagu sing tren. Dino ki lho. Itu kuwi. Pripun? Dudinok gandul. Dudu kuwi ya dudu kuwi. Dina iki ya dina anyar, dina sing anyar. Sepurane aku ra samar. Iki engko mesti dibayar. Mesti Ayo, kira. Angel kok tahu banyol dadak. tembangnya apa wong loro iki? Dok, sayang. salaman sik. Aja sampe derdah. Masamu bodoh kok kok salaman. Kok salaman piye? Wong wedok ki nek salim karo astane Pyayi Kakung kok gelem ngecup ki padha karo ngecup Asbar Sahat. Apa? Balik. Aswar jahat. Iki cakemmu. Lah yo. Cakemmu le ngomong ya. Ora lho. Kita tamu. Sik izin Mas Kering. Aku isin. Kowe iki tak dudoi ngene. Kowe iki lek ilmu babakan ngene teko omasmu. Pripun? Wong wedok Nggih. lek gelem ngecup astane wong lanang. Nah, niku lho, iki padha karo ngecup astane Anwar Said. Ajar Asbat kok ya. Ya, Dok, ngono, Dok. Oke. Ayo, Dok, kene, Dok. Salim sik, Dok. Ping pisan, kecup. Kecup. Nah, ngono kuwi padha ngoprol dosa-dosamu padha karo ngecup ning Ben. Dok, Iya sayangku. ben dosane luwih moprol. Aja dikecup tok nggih. Ya apa dikerakoti. Didilat. Asane ki. Kuwi ora dilat tangan dilat budik kaya. Tembange wong loro niki badhe ngaturne lagu sing fenomenal. Bajing lutan, Mas. nggih. Mboten apa njaluke kitir sumilir iki. Ning dicampur gamelan ya kitir sumilir. Siap. Kitir sumilir ya. Wis. Wis sampe sesuk nek. Heeh, awake dhewe kudu ngono kok ya. Enggak Mas, Mas. Kitir mambu tak tinggal mulih kowe. Nggih, betul apa aku nyebut mulai. Monggo Mbak Jeng. Yo, kitir Sumilir. Cakap budaya Indonesia. Ayo. Tangan kanggo nelesi lungko-lungko ketiga. Oh Caca ki anggere sing nembang aku tabuhan iki mrene digawe elek ngono. Oh, niki apik niki. Sak elek-elek sing nembang mesti diapi-apike musike. Lho ngono. Nggih. Berarti ngeleki aku rumah aku. Wong dirungokne ora cetha. Iki mau anu spesial pundutan saka para bapak kasus. Amin nggih. Ngersake lagu Dino. Nggih, Mas. Dino menika panjenengan apa Mas Kritik apa ben tembang singen? Niki kesanipun mangke wonten Para pan-papanipun. waranggono menika. Oh, waranggono. Nggih. Lagu-lagu niki lagu-lagu sing lagi trending to, Mas. Lagi anu hit-hite. Hit, nggih. Ora anu iba Andre hit. Hit Baygon menika wajan ya betul. Kuwi berarti tunggalane dua iblis kuwi ngono ya. Niki ben tembange mboke Caca. Lagi mbok caca. Lagune Dino ya, mbokmu. Kene ngadeko. Sepote anu mon, Mbak. Digawe luar negeri, Mas. Apa kuwi? Kaya Kennedy lho, Kowe iki malih anu lho, saploke mambengi luar negerian terus lho kuwi. Lah wong dalu ki kontemporer niku. Iya. Lho Mas aku. Yo, anu. Nah, ngono kaya Kennedy, Mas. Heeh. Tretetetetet.
Iki kok ora pas jeng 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 jeng. Iki apik lho iki. Pas. Iki cara gawe dasi kupu-kupu. Harus ngangge rompi, tapi dudu rompi kucing mok colong lho ya. Ngangge rompi. Ngangge rompi, dasi kupu-kupu terus topi walang sangit. Walang sangit. Apa ngono kae? Ya ngono kae lah pokoke. Dadi balenono. Loro boyo. Loro engko tak pijene le, kene le. Iki dance sing mirsani kok Amerika sengat barang. Americano. Serikat kok serengat. Gini jajal nih. Nenek Gus bagus. Ya contoh tembaknya ya. Ladies and gentlemen. Demen takon terus kok terus ya dengkulku tabrakan. Ya. Iki ya mosok dadak nggon ning sangkal putung. Kecelakaan. Wong tak tetet ning sangkal putung dul Mas aku. Piye dengkule padha mbangire kok. Aku dengkul kok bangir ki lho. Nyang apa? Jaluk dituthuk kok piye? Wis alon-alon wae. Mulakno ben ora tabrakan dengkule lek latihan teko. Wis tak omongi to. Iki cara Piala Dunia no kartu kuning kowe. Wis ora kuning, merah langsung kaya dengkul kok ditu. Iya. Ladies and gentlemen, the dengkul the dengkul and the ledek ini and the tatap. Tembange ben tembange Putri Sartono untuk warga masyarakat. Menika pangapunten Pak Kasun nggih, kersane tembange presiden. Menika rekomendasi saking Mas Kritik. Lagune Atu dengkul. Deno. Wis aku dengkul Satu. Ya Mas. Oke, pinaremin Putri Sartono. Mas Kritik, dawuh katimbalan. Ingkang dipundhut tetembangan mulak panjenengan. Ning aku nyuwun ijolono ya, sampean duet kali sinten Intan apa Mega Mang Milih. Pun kula nderek berdua ngono. Dawuh panjenengan. Intan mawon ya. Nggih. Ajake kukur-kukur kuping ki mathuk Dek. Mboten kok kukur-kukur pun niku gogrok ning sane. Wes aku. Kene jumenenga sepote sing dawa. Lulo le le ya. Kece. Ji. Siap. Ji. Ro lu jos.
tahun jaluk muda. Ini kan jagane awake kapan-kapan wayangan ning Suriname. Iki sing iso ora perlu nggawa gamelan cukup akah. Kabeh lah. Menika sing saged dipun saged dipun sing penting kan kerja. Niki saged dipun wastani mucong. Apa mucong ya, Bang? Musik congor. Aja lah. Paling ora ya anu to. Mubek to paling ora. Mubek no, Bang. Musik cebek. Mulang ki apik. Tembange Mang Petung kali Mas Nggih, pun derek ingkang sampun lumampah mawon. Anu bersilititut. Oke, niku saya niku. Napa sing putih? Niku mau saya. Rame niku. Niku rame nggih. Rame sak wong-wong. Pun dadi ngeten. Aku mau kaget tuh. Dadi wayangan ngampel papar lho kok Agim rawuh luar biasa. Masakne iki Sugeng dalu, Bos. Waduh, Jan. Malah kaya Agim. Lho. Iki nek murah kapan tumpenge? Kok tumpeng piye to kaya? Nembang sing apik. Nggih, Gus. Nggih. Omongno. Banjol aja saru. Nggih. Nggih, Gus. Oleh banyol ning aja sampe nyinggung ras, suku lan samubarang. Agama ki ya penting. Nggih, Gus. Mboten. Sing apik. Mboten damel Pak Bu. Lho, kuwi mbahmu. Iki Gus, anu Agim kok Oh, lha Pak Bu. Iso Pak Bu. Beda. Awake susu ora rono lho awake dhewe. Lek ade Benjing kula. Iya, tembangi. Berselintutan. Cirolu. Jos. Mas Lutu. Bagaimana pendapat Anda tentang duet maut ini tadi? Duet romantis, duet maut itu apa nyanyine tengah ratan Mautnya sangat luar biasa itu jenenge maut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau saya nilai Ya. lagu-lagu yang telah kau nyanyikan itu sudah cukup. Kuwi Agim apa Kang Haji Roma? Iki komet tak? Gak aku. Lah kuwi padha karo KW kabeh ngono. Wis KW dadane KW. Lah yo pengen kaya komet tak aku. Iya. Ojo kakek anu, guyu sing ndak. Bagaimana pendapat AA tadi Ayo, gak boleh ketawa. tentang setelah nembang kok terus minum itu ngosrong gulu. Itu apa? Sing guyu aja dawa-dawa. Nah, kalau saya bisa bilang bahwa duet kamu pelekan kodok. Ono Mega Wigati. Siap mereka Mbak Mega Wigati. Iya, Ini Nduk, cuman None Neno. Ya. Jogete apik. Aja nek kok joget mlaku apik dhek iki. Pancen niki ngerti Rama, Mas. Lah, dadi Wiraga, Wirama, Wirasa. Terus duwe kenalan Wiyaga. Dadi Lah. Lah yo. Terus sesuk akhire Widawa Wite. Watawati srandalan awak kuat ati gronjalan. Dadi lemben-lemben roti. Biyen saiki. Nah. Sandale gua ngalor. Ayo. Sakali awake dhewe amon. Sandale buak ngidul awake dhewe sok ben bakal kumpul. Ngono. Sandale buak ngulon awake dhewe besok dadi apa sediane bakal kelakon. Janjing. Kapan-kapan mancing. Sekataji bakul jamu. Maksude ya wis bakul. Parikesit dadi ratu. Lah kuwi kalau dadi Ora ora sira iki lho gambarmu.
Diomongi. Cekidot. Kurang siji no. Apa? Tenonge dilumani. Oh iya, omongnya dikenang. Kenane ngono aku. Sri Uning Mustika Tuban. Mustika Tuban. Kalau dhisik aja ngresula. Ayo, ora ro kowe. Ya update aku. Dewe ning Tuban iki pas ning Jatirogo. Oh ngono, ning anu udung makam. Tembange apa, Nduk? Asli, kanca-kanca YouTuber dawem. Kuwi kulino ngetulis sapa-sapa to? Iya, karena yang beredar di YouTube iki akeh banget. Mulane aku terima kasih pelawak-pelawak itu dituntut untuk kreatif luar biasa. Dan jangan salah bahwasanya kita sebagai pelaku komedian tuh dengan teman-teman komedian tuh anu ada gap enggak ada. Enggak ada sinergi, selalu berkesinambungan. Rival ta? Oh lah. Iya, seneke saling mendukung, mengisi dan melengkapi. Heeh. Ngisi apa kuwi? Ngisi. Memberi peluang. Oh sampean tak kira lek ngisi sake kancane. Lah nyapa to? Sak kowe burung lek ngisi yo. Padha beke yo. Banyak yang menggalakkan persatuan dan kesatuan. Seni adalah sentuhan hati nurani. Seniman kuwi sering nipu teman. Heeh. Kulo niku malah kalih kanca-kanca dagelan niku duwe grup niku DWI Mas. DWI. Nggih. Apa kuwi? Dagelan Wayang Indonesia. Oh, berarti nek musda, Pak. Oh, enten. Musyawarah dagelan. Musda ki apa? Musyawarah dagelan enten. Oh, aku yo nek musda. Musyawarah dalang. Musyawarah dalang, Pak. Karepku ning mok obong iki yo gah. Tapi kok penting Mas. Gadah komunitas KPK, Mas. Lho, anu Komisi Pemberantasan. Mboten, komunitas pecinta kritik. Wong ngono. Nggih, lek kula kopokan. Artine Yo artine yo mambu kuwi kok. lha iki kan duwe anu obat batuk iki komik komunitas Mega. Oh iya, api. Apine kondur. Ngapa kuwi? Kolorane sendur. Komunitas sendur. Komunitas sendur. Nah, kula damel iki cah-cah iki yoga-yoga sing damel Introstok, Mas. Apa kuwi? Obat Patrick. Anu ta motor metik ta karep. Ada ledik menika. Tembangnya apa, Nduk? Negara angin nggih. Ya. Aku pengen ngrungokno langsung. Aduh. Ojo nganti liyane kuwi. Ngono karepku ki. Aku di komunitas. Apa? Kopok. Oke, iya. Sesuk anu wis rada banyu to, cara encel. Negara angin. Nggih. Coba mumpung ana Mas Kritik. Tak revisine dong kono. Wis dadi. Enggak, suarane. Oh iya. Soalnya kan pitch controlnya bagaimana kan harus betul. ditahu. Iya, karena pitch control itu beda karo piece of the tour kan beda. Iki jenenge tembang Negara Angin. Terima kasih Mega Pinarak Rumiyin. Mas Kluduk. Dalam. Kalian Mas Kritik. Dawuh tinimbalan. Pangapunten wong bagus. Hiburan tetap hiburan. Leres. Nalureke niate warga masyarakat dadi wayang ya tetep wayang. Sing bagus sak mboten-mboten men bersih desa menika mahanono katentreman nggih Mas. Amin mboten wal. Muga dadi berkah. Nggih. Lan ugi mboten wal saking menapa ingkang dados gegayanipun Mbak Lurah sedaya prakat. Kasengguyung warga masyarakat insyaallah dalu niki ngentekke ragat golek nikmat dipun tebiaken saking laknat slamet donya akhirat sedanipun. Amin. Kula tak nutukne lampahan ya. Wong bagus. Derek. Keripik gedang keripik telo titik dang watan rata. Sowan ana ngarsane Ki Lurah. Bagong. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati. Ora maneh Raden Abdullah ibune Dewi Aminah aneng Mekah lairipun neng Madinah adekipun
Assalamualaikum.